tiang niki saged kepanggih napa mboten kalih Gusti Allah, Mbah? Kepanggih niku sinar. Nggih sinar. Mane sinar cahya Allah niki. Mane sujud napa nggih kepanggih tapi nggih sinar. Sinar mboten wujud ngoten nggih. Mboten wujud. Gusti Allah mboten wujud. Mergi mboten wujud iki ngeten. Nyujudake nggone Bapak ada Sapura niku kan mboten Gusti Allah. Kan Wisnu. Ngoten lho. Wisnu. Nggih. Dadi merupakan uluan gemebyar mase niku kados Wisnu. Tapi anu ini kan sebutane Allah. Nggih. Lah tiyang iki kedah ngertosi lho. Sampai muni Allah niku kudu ngerti artine Allah. Napa, Pak? Allah niku ingkang nguasani jagat sak isine pebumat manungsa. Niku Allah ingkang nguasani. Ngoten lho. Sing nguasani, Pak. Nggih, mulane Sabda Dharma sujude kan yang maha suci sujud yang maha kuwasa. Nggih. Nyebut Allah nggih saged kok. Pertama niku asma 3. Dan begini kan mengerti Allah yang Maha Agung, Allah yang Maha Rahim, Allah yang Maha Adil. Ini tasuk muat. Tapi ngene masih pucak yang ngene mori, ninggal ngene mori kados segitik. Keempat kados ngene segimpat nggih. Ya segimpat niku dikuasi pucuke. Sampai anu. Jadi kadang-kadang sampai gansal menit niku dereng merem. Soale merem niku kados ngapluk merem sek. Merem piyambak nggih. Nggih, mboten kok diremo. Dadi angon rasa. Dadi sujude nggih ngoten nggih. Sujude diduke nggih angon rasa. Mulane sujude tiyang Sabda Dharma niku 1 jam 3 ribuan. Semedine mawon kadang 5 jam 5 menit durung munggah raosipun kan ngoten. Ngentosi minggahipun cara anune toya suci cari niku merambat. Demen wonten ing ulan-ulan mriki. Ngantos wonten ing Pedak Jinumpet. Ngertos Pedak Jinumpet? Mboten, Pak. Napa niku, Pak? Pedak Jinumpet iku bon-bon kepala. Rencang kula lan panjenengan iku wangsule roh suci niku saking lawang Pedak Jinumpet. Mboten saking kuping. Medale wonten ibu mila sujude kedah ngertos ajaran Sabda Dharma ini pun kriyak-kriyak nembe ngucap. Ning kados enten kados angin ngoten ten mriki kriyak-kriyak niku nembe ngucap. Dadi mboten terus langsung kados kula zamane salat ngoten niku rutuk sama Allah lima Tuhan. Terus subhanallah biar antum ya, subhanallah biar antum ya. Boleh tak? Boten. Borongan, Pak. Rutuk. Tapi ngoten kan mboten saged ning, Pak nggih, mboten saged ngraosaken. Istilahnya niku kan Sabda Dharma kan sujud raos, sujud rohani. Nggih. Nah, sujud madhep kula sujud jasmani. Bahwa lirik iso ukur bisa saged ya. Gitu. Ukur saged. Sabda Dharma. Biasanya madhep ten pundi Pak niku nek sembayang?
madhep ngetan. Ngetan ya. Nggih, ngetan. Ngadep nggih. Ngadep simbol. Misalnya simbolnya di Deleh gitu nggih macam gitu Bang. Betul. Ajarannya kan pertama madhep nggone ke arah timur. Enten Itu makna ngetan. madhep ngetan enten makna ini. Nggih. Napa Bapak? Ngetan wit-witan. Alae kan ndawaken ngoten kan ya. Madhep itu ya gak iso. Wiwitan Bang nggih. Kawitan Nggih. suwedaya saking wetan kados matahari rembulan. Ate iku dadi sujute iki madhep kita. Nggih, sujute sapa dharma karo remi. Nggih. Nek ilmune iki gampil wow, tapi terus ilmune kan remit. Kedah anu kesabaran. Nggih, nggih. Dadi wong iki ya piye wong pancen wong nyentak anake, nyentak bojone dosa. Cuma nyentak tangga teparo. Nyeneni sing enggak. Ajaran suci Bang nggih. Nggih, dadi mulangane kedah saged ngluwi wewarah pitung. Sabta dharma. Nah, wewarah ingkang nomor gangsa wani urip kanthi kapitayan saka kekuatane dhewe niku artine manungsa kan kudu diparingi piranti cekap kalih Gusti Allah. Nggih. Kulit daging balung sumsum otot bayu gede. Niki kengken gone namine sabta. Terus dharma niku dharma kon dharmakno sing sifat amal. Niku. Wane sabta dharma. Jadi mulangane sabta niku pitu dharma kewajiban bersifat amal. Sabta Dharma. Wangsul ten kene wau Mbah, Sabta Dharma mangke niku saged dados obor dunia Mbah. Niku keyakinane panjenengan niku yakin 100% Mbah nggih? 100% niku. Soale niku saking wewarah pitu Sabta Dharma ingkang nomor 7 kala. Yakin kan donya ora langgeng tansah wah bincir hanya kromang dunia. Dadi ingkang ngedunaken mboten manca sing ngedelaken Allah ya Mbak. Ngoten. Obor dunia. Mboten obor Nusantara, Pak. Kan Obor dunia nggih. nggih obor dunia. Sampai dunia soale wewarah pitu ingkang nomor kanthi jujur lan suci ning ati kudu setya nindakake angger-angger ing negarane. Dadi negara ndi-ndi besok duwe angger-angger. Obore jagat. Nggih, ngoten lho. Dadi ora mung negara Indonesia tok. Dadi negara ndi-ndi duwe angger-angger ing negarane. Dimaksud ngaten. Berarti niku sing dimaksud obor dunia, Pak nggih. Nggih. Tapi nek taune napa anu mboten kula mboten saged soalé ingkang nggone buka niku kersane yang mongko kan mboten saged kula ngene. Nggih. Tentune Aja dirahasiakan nggih, Pak nggih. mboten saged. Mbah ten gene Sabta Dharma niku mengenal sosok Satrio Piningit napa mboten, Mbah? Satrio Piningit niku kan istilahnya sat niku kan 6. Nggih. Si Piningit niku kan tegese 9 utawa 3. Satri tri itu 3 nggone Piningit itu nggone 6 niku. Dadi manungsa niku saged nutuping babakan Hawa Sanga. Ngoten. Di senajan sujud niku kan nutupi babakan Hawa Sanga di ngeningaken cipta. Ngoten. Niku Satrio Piningit nggih. Nggih, niku Satria Piningit. Wan semati. Terus ngeten iki lan pangkat pun mriki. Nggih. Nggih.
Pangkal Indra niku nggih ten mriki niki. Hawa ireng, hawa abang, hawa kuning, hawa putih. Hawa ijo monyo. Nih, jenenge Pangkal Indra. Panca Indra. Nggih. Di hawa angka, hawa murka, hawa amarah, hawa supiyah, hawa mukmak. Niku didadekaken mriki ndak ganggu. Ora iso dadi satya piningit. Terus yang umum kan Satrio Piningit niku medale mangke, Mbah. Ingkang medal ten kene Bumi Nusantara niku. Nah nek Satrio Piningit nek cara saiki ya wis metu. Saya Jokowi kuwi Satrio Piningit to, anake rondo kok iso dadi ratu. Niku ya wis Satrio Piningit. Anake rondo kok dadi ratu. Berarti nek Pak Jokowi niku sampun saged di Nggih. wastani nggih. Nggih, nek mereka pun kula tlagakaken ngoten niku. Sarane pun Satrio Piningit. Besat iku tegese menteri telu satriya. Piningit iki. Piningit iku wong anake rondo kok dadi ratu. nggih kan yo Enggak ada ini kegaiban ngoten lho. Akhirnya ratu Piningit. Nek cara kula niku aneh. Dadi batan-batan aneh. Nggih. Ane Ratu Adil niku pripun, Mbah? Ratu Adil, medali Ratu Adil mangke niku Ratu Adil niku kan adile niku teng awake dhewe. Jadi seluruh manusia niku nggadahi adil ya Mbak. Niku namanya Ratu Adil. Saniki mboten enten Ratu Adil. Mergi napa-napa dadang korupsi niku tasik kuatah dadi mboten enten adil. Dadi wis ora ana Ratu Adil ora ana. tapi mangke Nggih, nggih. saged ning Sabto Dharma dados Boris Jagat niku saged nggone dadi Satrio Piningit. Dados Ratu Adil. Ratu Adil. Dadi bayaran dadi ora mumut wae rakyat wae apa dadi kudu bayarane pira dadi sak juta ya sak juta kuwi ora oleh ngiwonengen. Nggih. Dadi ora oleh mergo cara tetulung marang sapa bae yen perlu tapi ora duwe pamrih apa bae. Dikajodo mung rasa welas-welase dadi ndangu wong ya apa anane wong ora nganggo duit wae. Salah ya salah, bener ya bener. Wong ora nganggo suap, nganggo duit sentuk-sentuk. Dintangno. Nang nek sakniki niku, Mbah. Lah nggih. sing nyang-nyangan Mbak nggih. Lah nggih niku kan dereng adil, ten Ratu Adil. Saiki wani pira menang sing